karo mingkem to, Do. Nah, jejek mrenges ae arek kowe kene. Tapi lho Mas. Mas iki ora sadar kok mengo dhewe. Ora sadar wis mabet tuh ya jare. Ya jalan gede, kalem-kalem to. Kalem to. Desain bahaya sih tuh, desain bahaya tuh. Ah, kalem tuh, kalem. Kalem, kalem, kalem. Nih tuh, tahan tuh, tahan tuh, tahan, tahan, tahan. Jadi mobil ya tuh, tahan deh tuh. Arek malah lunga iki kepiye to, Do? Sirmu ki? Lah dalane males anu lho Mas, rame neram lho. Kowe endang. Oh, senengane Gus dalan lurus. Oh, dalan gede. Agem gowo. Terus lungguh metengreng nek mburi ra gelem ngabani. Wis to, ya teko garasi gak ogeno kopi ya, Do. Arep bayarane didum. Oke Mas, siap beres. Tak gene kopi enten ono kono ya. Yo tak enteni nggon bagasi kono. Wis tenan kono. Yo. Wah, dinteni kene nggon bagasi karo ngopi terus dum-duman bayaran iki. Yo Mas kopine ki ombenen. Yo tak umpine sik to ki. Bayarane didum. Ya. Wah, iki kopine kepahitan to iki. Bayarmu tak potong 50 to. Oh alah Mas, Mas. Diingi tok kon gawe kopi, aku ra gelem bayar aku tak potong 50. Giliran iki tak gene kopi kepahitan yo tak potong 50. Lan entekno Mas, Mas bayar aku ki. Oh, kudune pas to. Nek ngantek ngene iki nek ora pas tak bayarmu tak potong. Yo, bayarmu tak kene. Yo, 100 ya. Iki Mas. Iya, bayarmu. Iki wis tega motong Mas. Alah tak potong, tetep tak potong. Ndak iki kopine sida tak ombe ora? Nek ora tak ombe tak gone bali. Ya tak ombe to, No. Tuh kopine. Wis ayo kita ombe nek no. Ya.